Matur sembadun. Sampuripun ibu-ibu kang nembe paripurna. Salajengipun kula aturaken dumateng Bapak Sugi sedaya, Bapak Okir, Bapak Giatmo, Cak Eka, Cak Bambang, Bapak Upin, Bapak Woto, Bapak Ipur, Bapak Ito Bakul, Bapak Tenggal, Bapak Supri, Bapak Adi, Bapak Sumarji, Bapak Riki, Bapak Wanto, Bapak Dian, Bapak Heri, Bapak Ito, Bapak Ito Dono, oke Bapak Prono, monggo Bapak Dono, Mas Andi Pote, kula tambah Cak Udin, Sugi Saki Steng, Cak Ito, siapa mana ini? Mas Tiko, moga si nomor yang tertunda Bapak Haji G dibuat Mas Wid, moga ngombe nih gue mana, moga ukuis kumat tertunda, moga Mas Wid, uki Bapak Haji, moga Mas Rofik, saya doa nih dulu mari, urung wik. Monggo bawut Mas Wid Teguh. Monggo. Monggo sinoman yang direk Mas Ito, yeah, sinoman yang tertunda. Monggo Mas Ito. Mas Ito Dono, monggo. Engkang dereng, Mas Ito, monggo. Sampai tiga satu Dono pagelaran. Oh,
kula nyuwun pangapura, kula anak durhaka sing kebak dosa. Kula keturunan kurang ditraksilo, yen to simbo ingkang ngukir diwaraka. Sangang wulan luwih 10 dino, awan bengi aku dikempol waktu. Rekroso simbo pancen rekroso, ngelairake direwangi totono. Kemalati wong tua melati, karo wong tua ojo podo wani. Malati wong tua melati, banyu susu iku kang dadi saksi. Yeah.
konon mau kasih sun sayang sun eman eman sun sayang riko sun eman eman sun sayang sun eman eman sun sayang riko sun thank you.
Loh, kok akeh temen ya, wes. Kake durung. Jam setengah siji. Sesuk besar ini nanyang. Oh, beres. Kok sesuk isu tak jeluk. Tak kerodok lawangi. Hah? Moko, selanjutnya pun. Matur sembarun selanjutnya pun yang dipun suun penjengkan ibu pun Bapak Sukarji Mantan. Dipun sarangi Bapak Engkang Amaku Gati, Bapak Abis, ugi Bapak Sukarji Ponami. Tiga personil. Moko, Bapak Mantan Sukarji, ugi Bapak Sukarji Ponami, ugi Bapak Abis.